Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sun mata ajiku, salam rahayu derek-derek sedoyo, wadah ilmu Gusti, wejangan Jawa. Derek-derek sedoyo, iki kan isi ulan Ramadan, ulan poso ya, poso Ramadan. Bar marung ini kan wis iki poso wis oleh pirang dino tuh, wis sak minggu ya salah ya, sak minggu bu 10 dino, 10 dinoan lah ya. Nah iki mari ini kan ono istilahnya kan zakatnya. Wong sing poso kena apa kok dianjurno zakat, diwajibno zakat fitrah ini ya. Iki aku jelasnoku pemahaman iki pemahaman secara hakikat lho ya. Jadi mungkin panjenengan sing pemahaman isi syariat ya sepurane mungkin iki orang masuk neng nalare panjenengan utawa neng ayat sing sampean waca biasanya sing sampean apalo iki mungkin gak masuk. Mergo iki penjelasan secara hakikat. Butuh wawasan sing lebih, butuh penghayatan sing luwih dalam, butuh apa ya? Dirasakno sik bener apa salah. Apa sing tak jabarno iki ngene lho. Dadi ngene, hakikate ku ngene lho. Hakikate sebenarnya kena apa sih wong poso Ramadan, wong poso ngono ya. Hakikate wong poso. Kena apa kok wong poso kudu kongkon zakat. Nah, poso itu sejatinya kan ngempet babakan hawa songo. Nah, ngempet segala angkara murkane gimana lho. Lah wong nek mulane kan ulan Ramadan iki diarani ulan sing suci. Mergo apa? Wong iku mang wis ngempet hawa nafsune. Ya, wis ngempet hawane nafsu, ya semangan, nafsu mangan, nafsu kekarepan, nafsu elek karo wong iki wis diempet. Karek apa? Dadi hawa nafsu iku wis diempet. Ojo sampai metu, ojo sampai ngebrol. Terus ditambah maneh karo zakat. Nah, istilah zakat itu kan awak dhewe nyodah kono rasa welase dhewe marang wong. Kan ngono. Iki aku gak ngomongno masalah simbole ya. Kayak masalah beras. Beras biasa 3, piro ya iku simbolis. Simbol iki sing ngerti iki ya ustaz syariat. Wong syariat iku sampean takok wong syariat. Nek apa sih apa artine beras iki kok dikon sakmene? Nek apa kok kudu beras? Iku simbolis, ajaran simbolis. Aku gak paham. Sing tak pahami cuman ajaran hakikat itu. Hati hakikate wong poso iku kena apa kok dikongkon zakat? Ya mergo poso iku sing ngempet hawa nafsu, dikongkon zakat mergo dikongkon ngetokno rasa welase iku mang. Dadi sing hawa nafsune saitone iki diempet sifat sedulur sejatine iki ditokno ngono lho. Dadi rasa welas iki sifat sedulur sejatine. Nah, rasa welas iki sifat sedulur sejatine. Nah, iku lho. Ngempet hawa nafsune nek wis berhasil ngempet hawa nafsune selama lah iku mang berapa minggu ya san yo. Berarti wong ki wis termasuk wis berhasil. Tinggal iki mang karek ngetokno rasa welase marang wong. Iki mang termasuk wong sing iso ngempet bener-bener duwe tirakatan ngene gitu lho, bener-bener iso tirakat ngempet hawa nafsu. Terus karo ngetokno rasa welase karo wong iki mang termasuk wong ki mang dianggep wong sing batin lan atine iki suci to. Nah, mulane iku mang Ramadan iki diarani bulan sing suci. Iku gambarane wong hakikat. Tapi meskipun kenyataane orang sing suci, ya gak ngerti ya gitu. Aku orang ngurusi masalah ngono kok. Sing penting aku iku njelasno njabarno iki secara hakikat. Nek sebenere zakat wong zakat ning ulan Ramadan iku mang nyempurnakno laku ya nyempurnakno rasa pangrasane menungso supaya dadi ajaran sing suci, supaya dadi laku sing suci. Ngoten. Pun paham sak meten nggih. Nah, terus niku penjelasan sekedhik kula mugi-mugi niki dados pembelajaran panjenengan. Nek masalah Kang aku zakate ngene-ngene oleh kayak iku sampean takok sing Pak Ustad atau Pak Yai sing mangerteni sejatine ajaran syariat Islam. Sampean takoni.
Aku gak paham ngono ku. Pokoke sampean tak duduhi hakikate ku ngono. Sebenere ku hakikate ngono. Pun ngoten mawon. Niki ilmu Jawa to. Ilmu sing mlebu ning hakikate Islam. Pun paham nggih? Ngapunten sing kata nggih, bek menawi enten kelapatan lan kekilafan kula sing kula sengaja napa mboten kula sengaja kula nyuwun ngapunten. Kula pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.